Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabi Sayyidina Umar berdapatnya di antara Sayyidina Hamzah supados menjadi Al-Abbas. Niku saudara repot dan berat hati. Niku larang-larang yang itu tunggu. Jadi nalika itu krungu Abbas kan kondo matur. Nalika itu panji seka kafir matur pada Nabi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamilio Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kedua langsung kabeh dikulik panjenengan mlebu ing dalem. Para muslim padha berman wae Kanjeng Rasulullah iku mundhut panuning Abu Bakar. Samono muslimin ana kang ngucap bakal mundhut panuning Umar. Samono ulama ana kang ngucap bakal mundhut panuning Abu Bakar. Aku bahkan satu sisi ya sih kalau di pendapat paling Sayyidina Umar paling Sayyidina pendapatnya Umar dan seterusnya. Kemudian Nabi belum bertengkar orang kalau suwe Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking dalam itu dikawuh Allah Ta'ala itu bener-bener gawe lemes atine wong lanang dinggo luwih lemes katimbang susu lan gawe keras atine wong lanang nggo luwih atos katimbang watu. Ya Abu Bakar sifatnya itu sifatnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dawuh faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya kowe iki bener kok ngomong ya Abu Bakar. Krana nggoni sifatnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dawuh faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya saja kandur lebih kau ya bener kalau nyatane apa sing dadi penemumu kaya apa sing didhawuhke Nabi Ibrahim. Sapa-sapa wong kang ingsun wong iku setengah saking golongan ingsun lan sapa-sapa kang durakane ingsun tentu panjenengan ngapur tentu panjenengan welas. Lan uga kaya Nabi Isa. Nabi Isa matur itu adibum fa innahum ibadu wa inna lahum fa innaka antal azizul hakim. Gusti dengan nyiksa kaum kula punika sedaya kawula jenengan Gusti musuh kaum niki kawula jenengan. Lan yen panjenengan pangapunten kula sampun samestinipun duka kanggo jenengan kan. Karena panjenengan pengen kang ngantor bisa soalnya kula ndak jenengan pasti pengen sing bijaksana. Niku kuli grundu saiki Nabi Isa tumrap pare Gusti Allah krana kemaksiatane umat. Nggih. Jadi pendapat Sayyidina Abu Bakar niku seri kali nopo kan sampun dipun lampahke dening Nabi Ibrahim lan Nabi Isa. Lan umat itu member Nabi Nuh. Nabi Nuh matur marang pengiran pengiran kula wonten setunggal tiyang kafir ingkang gesang ing bumi. Lan uga member Nabi Musa. Musa matur Rabbana tusala amwalihi wasjud ala qulubihim pengiran kula kersa buwe segala bedhanipun Firaun sang kaumipun lan ugi panjenengan sing sing mana itu. Kenyataan Nabi Nuh nindake ngoten kowe jelelep karo sing jenenge banjir bandang sing diceritake banjir niku
nggih ngleleke gunungane banjir sing sakniki ku dereng napa-napa. Nggih. Dereng napa-napa. Lewat dereng apa? Rono awake dhewe iku mate Kanjeng Nabi kok bakule umate Nabi biyen mungkin paling dilelek kabeh. Soale opo? Maksiatan sakniki kumpul meraja lela. Wis ketok nggih. Ketok ngelok mlebu. Nggih. Dadi wong ngono nglakoni kemaksiatan wis gak ono rasa isine blas. Wis ora duwe isi. Nuli Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhe para muslimin sira kabeh wong kang bukir aja ora salah siji tawanan iki lepas saking tangan kejaba yang ditebus utawa diketok bumi. Abdullah bin Mas'ud matur illa Zuhair bin Baidho kejawi Zuhair bin Baidho karena kalau kira nyebut Islam Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan Abdullah bin Mas'ud dawuh aku ora wedi yen ketiban waktu saking langit kaya wediku ing dina iki. Iku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh illa Zuhair bin Baidho. Iya kejaba Zuhair bin Baidho. Krana wis kondo. Wah wis kowe wae aku gak tau ngerti kejaba kaya wediku sing tangi dina iki. Ibnu Abbas dawuh Umar bin Khattab dawuh jadi Kanjeng Rasulullah setuju panune Abu Bakar ora setuju panumu ingsun. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuli mboten tebusan tegese kang bisa nebus awake bisa bebas bareng suki aku teko ing masjid dumateng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan Abu Bakar padha aku matur ya Rasulullah paring dawuh karena kenapa panjenengan nangis saat kalian Abu Bakar menawi perlu kula badhe nderek nangis lan mboten nangis sebab nangis kula badhe mugi-mugi nangis kan nangis panjenengan nangis niku nek ora Kanjeng Nabi kok kan darah iki mari nglakoni sesuatu nggih sing kita ibadah jajan Kanjeng Nabi tau ora nggih soalnya si panjang itu lopai kan dibulapake Kanjeng Nabi nggih si panjang itu melampai amalan sing dilapake Kanjeng Nabi gitu. Sehingga nalika wonten sahabat matur nek aku kok gak duwe gak iso nangis krono krungu ngendikane jenengan aku tak lulu gak iso nangis kabeh jenengan. Akhirnya Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ingsun nangis krono perkara kang bakal dialami sahabat ingsun gandeng karo pundi padha karo kebusan awanan temenan wis dipentolake marang ingsun sesane para sahabat ingsun oleh panggonan kang luwih rendah katimbang wiwitan iki. Jadi mengambil sesuatu keuntungan dengan dalih krono numur iki pengiran padahal ora nggih niku diisarake di Kanjeng Nabi luwih asor luwih rendah timbang wiwitan niki lha panjenengan niku dal niku isarah marang wiwitan kang karo panjenengan nggih Allah Ta'ala nurake wa maka nabiyin ayyakuna lahu asra hatta yuslima fil ardi nalika iku jumlah tebusan wong siji tebusan wong iki iku 40 rupiah emas utawa 1.500 dirham jumlahe tawanan ana 70 nggih luar biasa kok dibuat dadi liyane yen nyalap tebusan iku karo nggih nek bapak jatuh karo nyalap tebusan iku nalika perang Badar nalika iku wong Islam nanggung sedih iki bareng wong Islam wis akeh lan saya kuat nggih kekuasaane Allah Ta'ala nurunake ayat gandeng karo tawaran perang kasebut ana ing surat Kitab utawa surat Muhammad fa imma ba'du ya imma fida sawise tawaran sira bondo kang kuat sira kabeh kena bebasake tanpa dosa kena alam bisa dadi bebas nggih
Dan itu tafsir saya disangi di ayat Fahimah mana berdua lima tiga. Lah sing bener sing terbangun, yang terbangun. Ya artinya bener kabeh. Kalau dengan jawaban perang, nah wali perang kan ditunggu neng. Terusnya, boleh tak kok? Bismillahirrahmanirrahim. Laula kitabun minallahi sadaqqa lamassakum fima akhadtum adzabun adzim. Faqulu min laula kita bunuh mau tadi ketetapan minallahi kan sang sabako turkan usdihin apa kita lama sama wajib dengan iku sira kabeh bima ing dalem barang kang ngalap sira kabeh iman bima ing dalem barang kang ngalap sira kabeh iman apa ada siksa audibun kang gede umpamane ora ana ketetapan saking Allah sira kabeh tentu kena siksane Allah gandeng karo apa kang sira alami iku fidah utawa tebusan meneh ngalap sesuatu iku sing atas namane ngene pengiran ing ora iku repot. Jadi jaran perang itu diharamkan atas para nabi lan umat-umatnya sadurunge Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamane sebelum Kanjeng Nabi Muhammad yang perang muni oleh jaran iku padha digawe korban. Kabeh dikumpulake ana ing tanah lapang muni ana gandhi turun saking langit mangan arta jaran iku nek piye sedurunge kautusan Kanjeng kejadian perang dalam muslimin diparingi kemenangan. Para muslimin padha ngecatan nyalon arta jaranan bidat. Ini Allah turunake ayat laula kitabun minallahi sadaqqa lamassakum sa'ir. Jadi umpamane ora ana ketetapan saking Allah kang ditentokake ditentokake dunia oleh Allah mahfud yen atau jaran halal kang sira kabeh maksud kabeh dikena sesane Allah lan gede banget kok boleh kudu Allah ayo soal tetepno ditulis nang Lauh Mahfuz nek wedal niku Kanjeng umpame Kanjeng Nabi sak umat iku tebusan iku halal kan wis ditetepno sih tentu wedal niku tombo siksa saking Gusti Allah ana sadurunge Kanjeng Nabi atau jalan fidah niku gawe itu kenapa niku mungkin bakal dikorbanke teng lapangan kalau kuno mutus ana gandhi medhun sanggune langit jadi mistiknya tak betul saniki ngono wae ya ndane ya kira-kira ya apa angkat terus Bismillahirrahmanirrahim. Fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiban wattaqullaha innallaha ghafurur rahim. Kala fakul monggo mangan sira kabeh mimma saking ghanimtum kang jatah sira kabeh iman halalan halal thayyiban tur bagus halalan halal thayyiban tur bagus wa taqula wa sira kabeh Allah ing Allah innallaha sunna Allah ghafurun iku zat kang agung pengapurane rahim untuk banget melas. Nah ini Allah Ta'ala harus menepati ketetapan orang ing Lauh Mahfuz
mandiri ngalakan atau jarang kan umat Muhammad jadi sira kabeh kena mangan nggih utawa manfaat lagi saking apa kan sira jarang lan saya bukan sira jarang kan apa tebusan kanthi halal